Samane Pak suaraku mringis. Menenggang kias kang abeki. Kang resikane putra. Oh. Nanging sangit angikipi sang resikane putra. Kang asuk saking wiyati. Monggo ingkang nyuwun beksan enggalo jengar Kang Kasono Palenggan. Suram-suram cewang korok kikik. Monggo para kadang kaneman ingkang nyuwun beksan enggalo jengar Kang Kasono Palenggan. Semono nggih anakku ke. Enten apa Rama? Nggih anakku Petro. Kaya ana pawongan sing arep nayop beksan. Biayen dimah kaya limbuk. Ayo sita kapur puri sang murid penggirahan. Ngombe dhisik. Cek lego. Sampun ingkang kesepisan katuraken Bapak Junaidi. Wong ora denger jenenge ya sakarepe. Gagrak ibu tayu ben. Sampun. Monggo, tesih, monggo. Ayo Pak Tommy, munggah Pak Tommy. Munggah. Nayuk. Ngene. Iki tambahe. Alah ora wani. Ayo Kang Man, munggah Kang Man. Ya Kang Man munggah Kang. Latri. Yo. Aku dhisik ora ngenteni. Gawe becik.
lali anak bojo aja ora masih Aja lho Mbak ya. ya ngisor prau ana ulane tresnane ya mas ya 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 wiwitane mesem guyu wiwitane ya yo ya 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 wale wale ya mas aku masaku digedhe ibu sulas ya Bu Sulas iki iki gedine ono ning jangono sore makan bulan ayo rene bebarengan rame-rame ida jejogetan kae-kae rebulane dadi sampeyan awe-awe kaya ngelingake kabeh turu sore-sore etuk saka telo lipat ngantuk Timbang udan-udan ya.